Wilujeng Ijing, Wilujeng Pinanggih ing Resapi, Renungan Sapaan Iman, Gikaji Margo Yudan Surakarta. Poro sutresno katresnanipun Gusti Yesus Kristus, inggih ingkang tansah nresnani, lan dipun tresnani dening Sang Juru Wilujeng kang agesang, Gusti Yesus Kristus. Sumangga langkung rumiyin, keparen kula dherekaken sujud jengkeng ing ngarsanipun wonten ing salebeting pandonga. Duh Allah kasuwargan, kawula rumaos kangen mirengaken pangandikan paduka, kawula nyuwun tulung sageta nandukaken pangandikan paduka punika ing sauruting agesang, kanthi pangaksoma lan palimirma paduka wonten ing Sang Kristus Yesus, kawula ndedonga. Amin. Pangantikanipun Gusti Allah kepareng kula waosaken saking kitab Yakobus tunggal ayat kalih dumugi sekawan. Hi para sedulurku, anggepen sawijining kamulyan menawa kowe padha ketaman ing panyuba warna-warna. Jalaran kowe padha sumurup menawa pendadaran tumrap pracaya iku nuwuhake sabar mantep. Sarta sabar mantep iku karben metokake woh kang sampurno, supaya kowe dadiya sampurno lan mulus sarta ora kekurangan sawiji-wijiyo. Irah-irahan Resapi Injing punika pasamunan punika ujian. Padang gurun itu ujian. Lan pribadi mboko pribadi punika nggadahi padang gurungipun piyambak-piyambak. Kados ing mangsa pagebluk samangke amargi COVID-19 dalah varianipun. Punika inggih pasamunan. Dados padang gurungipun saben umatipun. Pasamunan punika ngentak-entak. Pagebluk punika inggih nuwuhaken kekeringan ing pundi klatah ing agesang. Kekeringan sacara ekonomi boten saged nyambut damel, dipun PHK, dipun kirangi upahipun. Kekeringan sosial supados tansah jagi jarak boten saged kempalan, salaman kemawon boten pareng. Kekeringan budaya sesami kita boten saged sami mudik kanthi omber. Boten saged sekolah dalah contoh-contoh kekeringan sanesipun ingkang dipun panggihi ing pasamunan ing gesangipun piyambak-piyambak. Kang dadosaken pasamunan punika ujian tumrap pribadi mboko pribadi. Pramila inggih perlu tanggapanipun pribadi mboko pribadi. Kang badhe mbedakaken setunggalan setunggalipun sepinten dangunipun ing pasamunan. Tansah katandukaken kanthi wicaksana amargi pasamunan ujian punika minangka proses. Para sutrisna katresnanipun Gusti Yesus Kristus, magepokan kalian pangandikan ipun ing Yakobus kala wau, malah dumawah bejo menawi kita manggihaken pasamunan, manggihaken ujian, manggihaken pacoben, manggihaken masalah ruweting agesang, supados kita dados tabah. Kajagya kadabahan punika awit punika tumuju ing kasampurnan kang tanpa rumaos kirang. Minangka umat kang pitados ing pangrimatipun Gusti Allah, bilih pasamunan ujian nuwuhaken, bilih wonten kersanipun Gusti Allah ing gesangipun. Tundanipun kita samsaya celak kalian Gusti Allah lan mangertosi, lajeng saged nandukaken punapa kang Gusti Allah kersakaken ing gesangipun. Pramila tanggapan kita pribadi mboko pribadi tumrap pasamunan ujian punika
nelakaken kita saged nglajengaken punapa inggih lajeng cutel padang gurun ujian terhadap hidup dan kehidupan ini akan berlanjut atau gugur. Ini sangat memerlukan tanggapan dari masing-masing pribadi. Gusti Yesus Kristus kemawon, kados ing Matius sekawan ayat setunggal, inggih manggihaken pasamunan ujianipun. Para sutrisno katresnanipun Gusti Yesus Kristus, wonten tigang perkawis saben-saben kita manggihi pasamunan ujian. Ingkang sepisan, punapa kita lajeng tansah sambat lan gedumel, selalu mengeluh dan bersungut-sungut. Kados bangsa Israel rikala semanten kaatasaken saking tanah Mesir, tumuju tanah perjanjian ing Kanaan, kaserat ing pangentasan kawan welas ayat 11, pangentasan gangsal welas ayat kawan likur, pangentasan pitulas ayat setunggal dumugi tigo, ugi ing kitab Wilangan 11 ayat sekawan, bangsa Israel pinanggih naming sami sambat lan gedumel. Lajeng ingkang kaping kalih, remehaken mujijatipun Gusti Allah. Contonipun rikala kaparingan roti mana. Dene ingkang kaping tigo, tansah enget gesang laminipun, terlalu fokus pada masa lalunya. Pramila pasamunan ujianipun ngantos kawan dosa taun. Kamangka, sacara kasunyatan, bilih lumampah saking Mesir dumugi Kanaan punika, naming 11 dinten. Pramila menawi kita kirang wicaksono anggenipun abenajeng kalian pasamunan ujian punika, naming sambat lan gedumel, inggih saged ugi kaputer-puter dangunipun kawan dosa taun. Pramila kita kedah saged nggantos sambat lan gedumel, menggantikan mengeluh dan bersungut-sungut, kanthi saos rasa syukur, awit sedaya berkahipun Gusti Allah, ngantos ing berkah-berkah kang sepilih. Punika kedah saged dipun syukuri, kanthi mekaten saged ngribah, cakri ing pamikiran tumrap gesang punika. Kita kedah saged ugi, gantosaken sambat lan gedumel, kanthi tansah tumindak saya becik dateng sesami. Lan kita kedah saged gantosaken sambat lan gedumel, kanthi tansah ndedungu. Saestu-estu ngakeni, lan betahaken, sih panguwasipun Gusti Allah, ing gesang kita. Amin.